Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora sah gelisah, ora sah risau. Berjumpa lagi di konten Mbah Nini. Iki kan Ibu. Wis ora usah kakek, Dok. Sebelah kono kumbane Repa. Iki Bunda ya wis proses giling. Dekne iki galau. Soale dekne dhewe sing belum. Wis ora usah kakek. Aku yo tak kalesi. Iya. Ora, ijek full. Delok le. Aja. Kak, wes Dok, wes. Uwes Dok tan, uwes. Ya, aku pengen apa munggah. Boba. Aku punya tanaman sirih merah. Iki somben tak apa ya tak kei. Iya Dok tan. Tak kei ngono ku lho pemirsa lanjaran. Toh lho. Wis bersemi-semi. Tanduran serai. Bunda Dewi sarapan, Dok. Ya, aku mbok anakno. Aku ape ganti motor. Maaf, ganti ban motor. Kok ganti motor? Bayani. Apa? Kan gak usah gitu, Dok. Gak usah gitu. Rasa gitu. Udahan pemirsa berubah mereka. Rai Mas. Jadi mobil kok bisa. Kok gak nyuci ngelapi Mas berubah norepa itu terus udan iki nggo metui. Terus aneh. Oh alah. Iki tahunnya masih Mas, tempene masih. Gang sedino. Nggih. Wong wis resik kudanan yo. Diresiki. Diresiki Mas Pras. Nggih. Ketra apa? Iki gaduh ndi kono Mas? Bendonan. Nggih. Oh, apalah kreo langganane sampeyan ning kono. Nggih. Iki majah iki nganu 3 dina, Mas. 3 dina ning kono ning bendonan. Tunggu. Heeh. Ngene sinten? Gone jare Mbak Dini ngono lho. Dadi nganten. Hmm. Bendonan kono. Andeng omahe Mbak Lastri jare. Aku 3 dina lho Mbak kok nek mbok goleki ngono. Bar kuwi aku ning gone bucarik. Walah lah kok akeh men mak jadwalem aku ngono. Mendarat ke mereka. Iya, borong masak. Padahal iki lagi gletak kok nggone masak yo nganten yo 3 dina 3 bengi. Iki meh. Terus mak tenagane dianu mak di aku nek mak ngene dikei vitamin mak istirahat aku ngono. Soalnya samane kerja berat to masak nek nggo wong ewoh ki kadang bengi barang lho masak dienggo ape iber-iber apa ngono kuwi kan Repot. walah tenan. Makjah walah dhewean aku nek ngarani tenagane iki padahal usiane karo aku iki tuwek makjah lho. Wong kuwi kakak kelasku tek Mas Dikae. Oh, nggih. Lares manis udangane. Nggih. Nggih. Duduk guys. Apa? Duduk. Tas ini. Carane ngene lho nanti celok nase. Sarah ya ngono. Sarah kan wis resik lah. Sing penting iki nek lho kan bar diubah nanti kan kena debu-debu. Ya kuwi tak kon ndeleh ning gone omah Mas Dimas ae kono lho. Genten-intan bebal. Pateni sik, Dok. Pateni sik, Dok. Nah, gitu kita kon ndeleh nggone omah Mas Dimas ternyata kan yo apa ya omahe iki full ngono lho pemirsa ning kono ki trae yo kan nek gak patek bleduk pemirsa. Gak patek bleduk akeh engko sing
ngrumati. Mbah nek menawa sampean gawe garasi gede ning kono ben iki ning kono gak apa-apa ning kene yo jarang dienggo to. Kadang ngesakno mbok motore tak jupuk ya tak nggo ngetrok. Bapak iya ndang koneh apa? Semangat Mas Pras, nggih. Sing kono nduk apa kuwi? Aja mbok udis-udis. Apa ta nduk tan? Wis resik lho. Apa iki lho? Tak ana nang ndi? Ya diperes sik to, diperes to. Nih, diperes kan. Paling iki kan ya aku metu mbek Intan paling adoh. Ora sampe ungkik-ungkik ngono. Carane ora ngono lho Tan, ping pisane tok ngono lah. Wis pindah rono. Wong bar diumbahno Repa jek resik cuma kudanan ngono rono. Ben gak apa-apa wis ben no. Ben. Wong apa kaya mungkin kena watu jelaret ngono. Saarah ngene lho, Sret. Oh ya. Saarahe sret ngene tok, Nduk. Lah yo ngene to. Ya wis lah terserah kan. Terserah karek entan wong ngandani ora iso. Iki kan memang wis kabeh, Nduk. Saarahe lak yo ngene tan. Sret iki jenenge saarah. Iki lho. Sret ngono. Kuwi berarti ibu kabeh mubeng. Gak intene. Ngene tok lho, sret saarah ngene. Nah, iki saarah. Nah. Ndi, Bu? Enak ya. Ya. Wes buke tak nang bengkel ya. Waduh lah kok dehem-dehem ngono. Ya searah ngono ae. Lak diusru-usru. Resiki kincling. Saiki ne bantu Bunda Dewi. Ki mong wis pirang kloter deh. Suara tak entasi soalnya. Engko ngentasi yo dintasno. Kadang iki Bunda Dewi bubuk istirahat dibrek iku, Mbak. Piye to, Nduk? Ceblok alon-alon ah. Ora tak ketokno megake enek anu. Katoke ora usah di. Ora. Ketokno. Ora. Tak lebokno neh. Heeh. Baru aku kono. Iya cek akeh kok cek akeh delok leh lho, panggone cek kosong akeh kok Sing kono nggone Repa. Iki nggone Bunda. Piye? Wes, mbok jupukno neh. Cek akeh kok. Alon-alon kesandung-sandung lho mlaku nem. Wah, kayak bener berbincang-bincang. Maksimi panen jagung. Loh, kayak bener. Ini ketoknya bar masak kabeh pemirsa wis iso berbincang-bincang. Apa nih? Yo sik aku goleki anu sing dikompon iki. Udah ngomong. Wis ngomong lho. Hah. Tuh. Sing goleki iku sing apa dikompon. Oh, iki wis ketemu. Nah. Alah maksimi utan iki. Panen jagung. Prak-prak anane. Iki tak kompone, tak ganti ban. Ganti ban. Apa sih? Hah? Apa sih? Sabar. Lebu sidik-sidik. Lintan yang mbek nyoting yang mbek ngomong lah. Tak kira maksud.
ganti ban jobo jero. Soale iki bane sing jobo ki wis apa ya? Wis alus. Diloket dinggo kae nek nduk apa? Dinggo ning angkringan kae, tak ganti kae, terus dinggo terus ngantek saiki. Alah. Angkringan senten kae lho. Hmm. Wis pateni nduk. Langsung Nang omah ya. Sampun nyampe bengkel nggih pemirsa. Niki mumpung boten musik, dadine nggih kula napa nek ngarani saged memoto-moto, memvideo-video masih antri pemirsa. Soale pegawene niku kan boten masuk setunggal. Cuma yang hadir 2. Jadi nggih antri. Iki balen mbah disiapke tante kok. Sabar antri dulu. Masa niku proses diganti bane nggih, tak ganti bane. Napa ban jaba ban jero. Soale niku nanti ngangge tubles kok pemirsa, ujuk-ujuk niku cepet solusine napa diganti niku mawon. Pertama kan tubles. Lah niku kan peleke rondo enten sing bronggong ngoten. Dadine mboten tahan lama dan sediluk ngoten niku ujug-ujug kok nggih rondo angine kurang ngoten. Terus tak coba tak solusi sing napa nganggo ban jero ban jaba awet pemirsa niku pun bertahun-tahun. Nah niki wayah ganti pekorone pun alus. Pun alus tipis pun wayahe gantos ngoten. Kimang anggek bar ndandakno motor beb aku. Samane gak maem nasi, gak maem apa maeme sayur ambek Mau penggale anu. kalau mamah kita masak mihun. Kim enake dimaem ceplusi nganggo lombak. Soalnya ayo apa iki beb? Aku sayur tempe mbek tahu. Oh asem-asem. Asem-asem. Oh iya. Aku wis spray umbah-umbah. Wis dianuni Intan apa? Iya. Olah karipan bar nyinden sampean. Lah kenapa? Lho pemirsa. Iki lho mah aku kira iki lho. Ngawan nak tak rujak ngono lho. Lagune sampean kok sadu lah ya. Mek gadung adit ndi? Iki, sing iki. Iki mateng iki kaya cah-cah. Lah wong dipangan uler kok Sawone sampean wis gak enek ya. Yen sampean ngendi iki kae. Mbah ngene iki pe masak apa? Aku ki bingung pemirsa. Nah, jadi nek tumbas pecel enak, pecel anak muda kuwi ngarane Rp5.000 saja. Kuwi ning kene panggone pemirsa. Ini Mas Mundir kene iki sebelah Mama Pita. Iki jenenge kembang apa, Mah? Iki lho ijo iki lho. Dudu kaya ngene Intan. Mbah iki kembang apa iki pemirsa? Godhong dondong, masem-masem. Sik aku tak golek sawu nek menawa enek pemirsa. Gak usah, Beb, pokoke nek jaman SMP ngono kuwi pemirsa nyeluk iki. Beb, bebek sampai tuwek kuwi kancaku SMP. Jadi ada yang menanyakan, Bu Yuni masih komunikasi dengan teman SD, SMP, SMA atau yang kuliah? Sing paling sering kuwi kanca SD karena kan yo sak lingkup ngene iki. Kanca SMP yo enek sing sak desa lah. Kebetulan Mama Vita kuwi kancaku SMP. Jadi yo cek komunikasi terus golek sawet enek pemirsa. Petak godhog. Oh enek tapi
iki karo sing nang kae. Itu lho pemirsa gede-gede. Walah belah. Ma? He, tak gothek entuk. Apa, Dok? Enek sawo. Gedine sak padha aku iki. Iya iki enek gothek ya. Lho pemirsa. Gede-gede sawone. Iya iki mah gede-gede iki Mama Pita. Bar ndandakno motor mampir dolan-dolan. Ora enek muk loro tok, engko tak alusi ngono terus digledakno mateng. Sik tak golek. Iki nangka iki. Ceblok neh. Nek iki ki apa ya, Mah? Gadung lah iki. Keong. Ngono lagi ana do mateng iki. Kuwi jenenge kaya walangen aku nek ngarani. Iki terae ngono. Masa? Kayak kopior maleh to. Kopior maleh. Iya. Oh, kopior maleh. Enak tapi gede tapi kok dhuwur-dhuwur panggone. Dhuwur-dhuwur mah mere. Ayo. Blorok Blirik-blirik. Oh, jambu toh? Oh, panen jeruk pecel pemirsa. Lho, monggo gawe wedang jeruk pecel. Nek pe nyambel. Iki mah tak ndoi. Iki lho jambu. Oh. Kayak wedang jeruk aku. Iki mek loro. Wes. Ya gede-gede deh. Iki lagi cilik-cilik. Biasanya gede-gede. Tak Dek Dewi tak kayak icak. Butuh kurung lah. Kemlade iki anu lho. Apa jenenge enek sing golek lho, Mah. Biasane nggo sing lara mandel. Lho, entuk gede. Pon. Oh, wes. Sampun lho, kok sakno kae. Oh, jambune. Iki jambu citra. Jambu Citra Nugroho. Oh, jeruk pecel. Manis nah. Basa. Dek ngono ya akeh-akeh iki nek anu dipangan uler kudune iki rajin diblongsongi cok-cok. Iya lah. Delok lah lho. Iki jambu citra kok. Jambu Citra. Oh. Alah, eman diceblak. Hop. Wes. Wes. Lah kok boresen kaya aku ya modele. Wes tinggo lalap mangan mi mang. Inten tak gawekne mie terus sampean kok nggawan. Segone anget-anget terus ceplokno ndok wis dadi mah. Iya, mie bihun karek aku kol ya enek nang omah kok. Saya tak review mie aku. Untuk makan siang gini program makan siang gratis gini Mama Vita. Wes entuk jambu, masak ote-ote, mie, monggo pemirsa. Tak maam ya Mah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Merica brambang bawang. Walah tenan bosok. Gak iso. Alah. Terus sampai tangguh lalap. Alah gak iso. Wes gak iso kabeh. Jambune dipangan uler. Sampean gelem kerupuk mentah, Mah?
Tak teri ya. Kerupuk mentah. Saka Ponorogo. Enggak terno, Mah. Mentah loh, Mah, tapi. Tinggal di dalam makan. Dari TTP, Mah. TTP kerupuk ya. TTP kerupuk sadang ke Mak Dames aku tak bagi. Gue Mbak Elip. Aku minggu ini eneng sintan tak mahal ngene iki ceplok nondrok. Udah kuning mendingan aja. Udah mie kuning. Heeh. Nah, itu yang mie bijak. Mie bijak bihun jagung. Nah, pemirsa perjalanan pagi ini nandak neban. Untuk sarapan sama pita. Nanti serasa sarapan sawan no. Makan siang. Makan siang. Aku kayak sarapan jam 9. Kan ya? Menjalankan program diet Mama Pita ya. Nek bengi wis 11 gak mak. Sudah terbagi dengan semua ya. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.